Istirahat, Pak. Cepun. Nggih. Istirahat. Sampan mboten kita esok. Keren ya, Pak? Nggih. Nggih, kepanggih malih. Nggih, Pak. Terus saya kemutan kula. Nggih, nggih. Nah, kula mboten lali. Keren ya, Pak? Nggih, monggo, monggo. Lebih pedang iki. Nggih, mau nginjang ten iki kok. Ten kler iku. Celak gambringan nggih sampe. Kula ngene sinten, Pak? Ngene sinten? Anu kok anu Pak Mardi. Dadi Mbah Mardi, pun mboten nanten Pak saniki. Lha iki pun sepuh nggih. Mbah Mardi kayu toh? Nggih. Nggih. Yen bisa dolan mriku niku jeneng nomo. Wah, iso wonten lho. Nggih. Ketan pinten nggih.